gantunipun kalian sinden-sinden mboten namung kula sing eksis nggih. Lho, nggih ya wis ayo. Menika kula pilihke sing mantap Mbak Wahyu. Wih, Mbak mantap dan berbobot. Yes. Ayo Mbak Wahyu, disepoti aja. Ayo Mbak Wahyu. Mbak Wahyu didun nggih. Kangen lho aku. Ayo. Suarane tulang tulik kepenak unine unine merenyoake pak rawan kebuka dipun sulit segera kendangane kalau lak ngendikanipun Pak Dalang liwat kula kalih Mbak Wahyu niku hampir sama. Iya. Pentol apa? Pindane jambe sinigar. Iya, jambe sinigar. Jambe sinigar. Heeh. Nih. Pindane wong loro sing meh mirip padha ki pindane jambe sinigar. Nah, ya upin-ipin. Piye? Oh, setuju nggih, Pak? Jambe sinigar nggih. Mbak Elisa karo Mbak Wahyu. Sana upin-ipin ya. Kok nganu gumuceng to Mbak. Langget to. Cetha to. Langget to. Panjenengan cilik dhuwur kula niku bentek lho, kok muni jambe sinigar iki lak ya. Iya. Lho ra ya beda to sing sesigar iki kadang sing wis krokot lawa, sing siji ijeh apik mulus. Kok awake tenggen kula. Aku mau ngomong Madeprana ya. Iya wis ora apa-apa kuwi pancen wahyune Gusti sing Maha sing diparingi. Kuwi ojo terus rendah diri. Senajan pancen wong ngaten niki guru niki Dwija. Oh niki Dwija. Lah nek Pak Dalang Dwija Wara Brengeng ya niki klebu salah sijine niki. Kok brengeng barang. Ngengengipun nggih. Sang Dwija Wara Brengeng. Lah iki niki Dwija Wara Brengeng. Nggih Pak Dalang. Mboten, Pak. Mboten nggih, Pak. Kula niku ten mriki mboten Dwija. Oh, mboten. Mboten. Kula ten mriki namung nembe Waranggono. Oh, nembe Waranggono. Nek enjang nika kan Dwija. Mbok menawi ngaten menika. Ngaten nggih. Iki wau, Mbak. Nggih. Nyuwun swantenipun. Langgam nyidam. Aduh, entene namung niki. Suarane kula Kayak ngeten dodolan. Nggih. Kontene namung niki. Ya ora apa-apa. Ya Karo ora kanca apa-apa. dhewe dimbui sithik. Yuk. Napa niki? Nyidam sari. Langgam nyidam sari. Priye? Apa mas liramu sekar malate aku kumbang nyidam sari prasetyane ngati Raya
Mbak Elisa. Nggih, ya Mbak Elisa wis didhawuhi karo Sang Dwija ya. Nggih, Bu Guru siap Bu Guru. Bu Guru itu kalau di sekolahan. Iya, kalau di rumah Pak Guru. Mbak Elisa, niki mau Pak Sugeng request. Nah, menapa niku? Nyuwun sinom nyamat ngoten. Tingapunten niki enten sing nyuwun. Menapa? Edan Bratasena. Weh, Sing disuwuni sapa? edan. Mbak Elisa mbok menawi ngaten nggih Mas? Niki nyuwun kalih sinten Nggih. iki? Mbak Elisa. Mbak Elisa nggih. Mereka Mbak Lisa. mboten beto keyboard tapi aku Iya. juga kurang bisa Mas. Nanti Bratasena yang agak mirip tak ganti nanti ada yang gayeng-gayeng nggih. Oh nggih. Nggih ngaten niku Mbak Elisa. Siap-siap, matur Niki nuwun. saiki Pak, karo sampun nggih kula. Mbak karo Mbak Wido diaturi. Mbak Oh, nggih. Widowati monggo Mbak diaturi. Widowati nyuwun nggih. Ya nyuwun berkahipun. Nggih, nyuwun berkah Mbak Widowati. Menika wonten mikipun Mbak Widowati. Niku apa nggawa kok? Oh? Pun beto mic. Iya sudah punya sendiri. Mic. Mic Pak Diki mic. Benten loh yang satunya. Yang satunya apa? Itu mateni gitu sama aku gitu beda. Ya. Mic ini mic microphone. No mic nek kuwi. Monggo, Mbak. Nggih, Mbak Wido. Ci dalem Pak. Mbok inggih tepangan kalian warga wonten ing salahan mriki. Anjing, Nggih. saderengipun ngaturaken wilujeng dalu Nggih. saking para rawuh sedaya. Nderekne pangaken Bapak-bapak wilujeng Nggih. dalu nek karo ibu-ibu sugeng dalu. sugeng dalu. Kok kados ngaten? Kok wonten Lho ya bentenipun? beda ibu-ibu sugeng Sugeng dalu, dalu. nek bapak-bapak wilujeng dalu. Anjing. Nderekne pangaken kula Widowati. Nggih. Nggih. Saking pundi? Saking Kapuhan Oh, Sawangan. Kapuhan Sawangan, nggih. Oh, Kapuhan Sawangan. Nggih, menika Pak Sugeng nyuwun gungan sinom nyamat nika memanis muangu jiwa. Anjing. Nggih, mari sareng dipun pinangkani kula kalian panjenengan. Ngaten sih? Senika dawuh. Nggih. Kula riyen apa jenengan riyen? Panjenengan riyin. Oke. Sepinten jam? Memanismu kanggo jiwa. Agawe rucite tenan kok. Prasetyaku marang sliramu ki yo tuwuh saka telenging ati. Saestu ngendika panjenengan. Iya. Coba kaya ngopo rasane atimu? Bapak-bapak iki. Kang
wonten ing dalu menika kula saged sumandhing kalian panjenengan. Iya, swanana ing salakan kene. Inci. Heeh. Pamundutanmu apa marang warga ing salakan kene? Jare mau mundut Rukmi, njaluk apa karo warga kene? Kula sampun dipun cekapi menapa kemawon boten badhe mundhut. Ora. Yen kowe njaluk apa wae Menawi bakal mundhut tak kalian turuti. panjenengan to Karo aku, Kang iya, Mas iya. Inci. Taratamtu tak tu keruti pindane wong numpak baeta utawa prau. Prau Inci. Bakal lelumban ana ing madyaning bebrayan. Kados. Iya. Iya. Menika nyuwun pangapunten para abdi kok kadosipun menika sami bingah sanget to Kang Mas. Wah, ayo pancen. Pancen darep-arep kok ngono kuwi. Pancen sedulur ki ngono kuwi senenge. Anci. Duwe kanca kang ngene iki kompak. Inci kompak sanget Wis Inci. ya ini ora ngantuk barang kuwi wah suarane malah saya kenceng. Inci. Arep-arep siji kok ya. Awe
mekaten ingkang kula aturaken. Oh nggih, matur nuwun. Sembah nuwun Pak Kata Wanda. kirangipun nyuwun pangapunten, monggo pun lajengaken kalian Mbak Lisha kalian kanca-kanca. Nggih. Menika penutup nggih Pak Radya. Saya tak mengajak tadi ada yang minta Brotoseno, ada yang minta Caping Gunung Meduro. Niki kula ganti Bajeng Loncat Jawa Baratan. Menika tak ngajak Mbak Mufida untuk bergabung. Menika penutupipun nggih. Kula gantosi menika karena kalau itu nggak ada keyboardnya. Terus niki yang sama-sama kedaerahan kita ganti Jawa Baratan. Ayo Mbak Mufida. Minta bawa ya. Gunung Galunggung Kabengkut Kecik di tengah lawang jujunan
Matur nuwun. Mas Bagong, Mas Kareng, Mak Cange, Iyu Limbo, kathah lepatipun anggen kula ngaturaken pasugatan panglipur niki wau nyuwun pangapunten ingkang kathah. Sami-sami. Nggih. Jarin terus nang Jakarta iki. Nggih, ngapunten niki mboten saged dugi gara-gara Mas Bagong, Mas Kareng. Ora apa-apa pokoke. Sukses, lancar. Amin, nyuwun pangestunipun. Kapan iso ketemu meneh? Nggih, kapan kula manut dijak mboten kok. Iya. Nggih, mugi-mugi ndadosaken sederekan saklawase kalian masyarakat Salaan menika matur sembah nuwun. Sampun nimbali kula nggih Pak Radyo, mugi-mugi lancar anggenipun ngringgit mugi tancep kayon. Amin, matur nuwun. Wis nderekke sugeng. Serampung le tetembangan karo Jugetan wis tutuk, Gong. Iya, Saiki ngadep bapak mergo wis diawe-awe. Karena kowe neruske gawean nang pawon aja nganti kacu. Oh nggih Mas Gareng. Yo ngrampungke pakaryane aja nganti gawe cuwo.
Petro. Pripun, Pak? Nitik wantasing cahya. Lan nitik kahananing tejo nguwung. Aku ora bangling momonganmu putra-putra Jodipati. Putra Pandhawa sak perangan kepareng rawuh. Papaken Anaturana tumuli nyaket ning papanku kene. Oh nggih, sendika ngestokke dawuh. Bendoro kula boten badhe kesamaran menika Ndara Antareja, Ndara Gatotkaca kaliyan Ndara Antasena. Ing abdi Badraraya ngaturaken pambagya arawuhipun para bendara sedaya. Yawa Semar kariswa sambikala sowanku. Para ngersani Siwa Semar Badraraya. Semono uga winantu Karaharjan sowan Siwa Semar. Antuk pengestune Siwa Badraraya ora walangan swiji apa. Nggih, syukur bejo sewu. Kaprayu gak nolenggaipun Gus. Kaya ora kurang swiji apa Semar. Sasampunipun santata lenggah keparoku ing prisa Ndara Antareja, Ndara Gatotkaca ing ngrayi Ndara Antasena kepareng rawuh. Mengku kersa ing kados pundi? Ware-ware apa Semar? Mula wektu dina iki aku mengkake wektu sowan ngersani Siwa Semar Badraraya. Labet pundi dawuh pangandikaning para punden Kadang Pandhawa supaya matur ngersane Siwa Semar Badraraya sambung karo kahananing penggali para Kadang Pandhawa ya pepundenku ingkang wektu dina iki Prabu Puntadewa